kaya ngene wong kang nandang apa kamu awakku dewe do dewa jawata wala somring wa besok kapan katekan longgo jajar kulawan seliramu sekarang wis hijab truk wis sah iki bapak anu cakap tak ganti truk sawengetan bisa nendro nek cahya yo urung ngerenggan kula kumebyur pulut sayakti marang wong kang lagi boten ngono. Tole dong kurang kreatif. Alah. Rewel wae, Gong. Wis apa-apa iki kadung. Yo, monggo. yang marem ayo jeng yuk Yeah.
kumpul. Lo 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 lo. Berarti turu inovatif yo gak teki karo dalang ngono. Karo dalange metre yo metre ngono wae. Lah iya. Nek dalange metre melu metre ngono sak kepenak. Yen mangkono karasamu. Mantep ya. Yeah.